Mulat nulis sing Arjuna semuyu lagi kamanungsan. Nalika semono satria panenging Pandhawa niki Hyang Arjuna. Kang Gusti ndak tebih saking negari Ngamarta. Harsangupati wahyuning judhu Kang kinarya sanguripun mangke putra pinanganten carimbit donya badhe lelomban wonten madyaning bayaninggan. Dasar Raden Arjuna satriya ingkang muskun kang kaluka. Satria ingkang kinarya baboning ratu tanah Jawa. Raden Arjuna setunggaling satria kinarya lananganing jagat. Tatih-tatih dadi jagoning para dewa. Milotan mokal nampi cendhe kencana kumarung jangga angupadi wujuding wahyuning judhu nalika semono sampun dumugi wonten ing madyaning Wanagung Liwang-liwung. Mulat kanan mewah iri datang ongong suaraning kutut ngantuk walang alisik bebasan amung suaraning maruta ingkang hangayut wontening nginggilipun wreksa ingkang ageng kandhek wontening langgrung prapatan. Hyang Arjuna tan saged mulat kanan lan kiri karana rumaos bebeking penggalih anggeningaken punca driyanira lenggah wonten ing sela gilang kedadak ora marunta ingkang ageng kaya dene hanempuh anggenira sang permadi saknalika kaget kaduru kaosan.
kesel kok ya. Wong adol mlaku ya kesel kok. Nggih. Nggih. Ngombe sik ra. Kok ngincang-ngincang ya apa? Ya. Arek ngomong-ngomong ora. Manut. Ayo manut jenengan karo ngomong-ngomong ora kok. Ngomong-ngomong. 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 Ya. Sik arek ngombe sik ora? Nah, sanjangke Pak Dalang. Oh iya. Ampun sing angel-angel. Oh, Pak Dalang aja ngengel Pak Dalang. Kedang Pak mlayu sing mriko e. Lah iya alon-alon kok ya. Wau, tak kira jenengan bawa wau suluk. Heeh, terus Kok arga mlikan manobong. Mlayu kula. Iya. Sing mriko wau mireng. Piye? Gegarane wong akrami. Nah, terus Ing projongan. ngawur. Ngertose kula ajeng digamli ana manobong. Aduh. Niki mboten saya kenalan ya. Kalih ngantene pun kenal. Wis kenal to? Ha nggih. Oh. Niki adine kula. Ha niki sing nonton tanggane sedanten, Mas. Niki tangga kula. Oh iya. Aduh. Niki sekedap nggih. Iya ya. Dodone ketempelan cicak, Pak. Niku. Wih lah. Ayo pancen sing jenenge tanggung jawab ki abot tok. Cicak napas. Iya. Le. Adi. Halo. Ki ngopo ngono ki? Hah? Ngopo ngono ki? Ajeng tangklet to. Ajeng tangklet. Takon piye? Niki mboten pati cetha nganggo untu nih. Asline cangkeme ya pereh, Pak. Makane nek copot malah ompong Pak salam. Ale enak ora? Enak. Enuk-enak yo. Ya anu Kok ya Mas Ardi kok teko bloko enak ngono lho mesti. Enuk Pak niki wis jujur. Heeh. Muga Bener wong jujur ki heeh. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng dugi kaken-kaken ninen-ninen. Enggal paringi momongan nggih Pak. Amin. Diparingi putri sing soleh-soleha. Amin. Adri guyu-guyu. Yo muni rasah ndonga kowe pegatan ngono antem. Langsung ae Pak nggih. Iya. Kula tak omong-omong. Iya. Pak. Iki Pak, kok sing kenang gawe sampean Pak Pak Dalang. Ampun sing angel-angel. Kula mboten apal. Buto bakalan kamu sopo jenengmu pragamu weneng papan di dongkong. Wala tala pucring besar lan mudo jek-jekan. Pun buka napa Mas? Oh. Tak kira buka kok bengong. Tejo seklaksana tejane wong nyerwatan. Ngajeng pinangka wingking sinten sinobati Gus. Mangerti buto kalamun aku pun jonggolono. Jeneng sira sapa kang dadi pasukane lan sapa paranyedeng kamu ngendi? Wela tara. Takon durung semawur wis wani mulai takon. Yen kowe pengen ngerti marang aku Gus. Jenengku Debyo Kalomarica. Debyo Kalomarica. Iya Gus, mumpung durung. Papan dunungmu dongkomu ngendi? Mboten sing angel-angel. Kula mboten apa saestu. Mumpung durung kebacut Gus. Bali kowe kudu bali. Ora bacut syukur bisa bacut, aku tetep bacut lakuku. Yen ana jengkelke buta karo sampar sandung sapetke berbatang sumyara kuandamu. Wih lah tahani kowe marang Gus. Opo sing tak wedeni? Maju ngene Gus. Gigit siung pengawet samper ke muda rontok kuandamu. Sikar merapat hati pepanjungku. Tak dundang.
Nirngujiwan sang lumangsa mangsa baca langsulai Oi, so. Oh, ah. So. Oh, lo. Lo. Ah. Oh. Nyatung mandang anggap pratata Anggele sing kolombo Tingkane diri sang rasesa Kenapaan otak-otak Sarwi lumampah Hanyut-hanyut Sang pengketan Datang sakola Oh. Oh. Mata manis. Oh. Oi, oi. Oh, oh, oh. Ah. Ah, ah, Lo. Oh. Datang sabola jiwa sang lumangsa bangsa baca langsulai Oh, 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 yo. Wah. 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 Mas Akil, jenengan iki ora marem disuduk garwane pokok iso nyuduk dhewe iki. Wis disuduk, wis dinges, wis disuduk kok ya ora marem. Iki nek tak suduk dhewe ora marem. Foto riyen Mas, foto sik karo ngene. Nggih. Foto dulu. Cis Mbak Duwun. Mas Kumpor, Mbak Ambar luar biasa, Cis Mbak Duwun. Action.
Malah dipadoni arep ngantene. Nggih, sembah nuwun Mas Umbur, Mbak Ambar. Setunggal beksan babagan cangkil sampun dipun aturaken. Sembah nuwun sukses selalu. Amin. Nggih. Ya.